Allah pimen toh. Biasanya mak dikabul karo kancang-kancangnya mangkali neng kene. Masuk es podo oleh penumpang kabeh. Oh iya, aku kan duwe aplikasi Maxim. Coba tak jajali . Cepet mentok pak. Maxim gitu loh, kan mengutamakan pelayanan. Drivernya cepat dan juga set-set pak. Wow, canggih banget. Monggo pak, diambil barangnya. Siap. Yuk, korban tahun wingi ini oleh akeh porang. Saitik. Tor yo balung tok. Pi podo nggonku no yo balung tok. Lah sampean yo. Ngen aku entuk Mbak, tapi balung tok yo mbok sing ngendom iki piye? Rodok cah mendem-mendem kono. Lah iya mendem kok podo kon belehi pi Mbak Janina. Aku entuk balungan tok ning omah iki. Podo nggonku ki yo balung-balungan tok. Yo engko lek pengen akeh sesuk mbleh dhewe. Yo lha nek gak lemu kaya aku wingko. Lah iya to Mbak. Mbak sampean kok mringis sapa to? Suwun lebu utengku. Ibu yo. Kang. Lek uyah aku, bukan lawange. Ya, ya. Jadi ginah mau repot kok gak wong kuwi. Nguyuh diuyune bantar kena nek ya kena to yo. Kang, bane ndundung ka lo. Lah dalah. Ngene iki nek yo goro-goro sampean to yo. Nguyuh lepas tiran yo kena to. Cewek-cewek rasa cewek-cewekan wis lego ngene seneng lho. Kok Mbak Mindul toh? Kan Mbak Mindul. Mbak Mindul. Lho yu, ya kok padha nglumpuk niki ne? Jane arep enak acara apa? Acara piye teki, ra ngerasa nih ban bocor ngene kok. Darep nek ndi to? Apa stasiun Mbak Mintul? Walah lek gak sido no. Lah ngene iki terus piye? Wis tenang, ora usah kuwatir. Lah kelo wis teko. Tuh nuan ya Mbok Mintul, untung enak sama not kene. Ya yu, podo-podo. Lah mamang padha nyanti kabeh iki mung geneki. Wah. Lah iki terus piye hitungane? Bos. Apa neh? Tolong yo suketku. Beh, buka genah wong repot aja niki. Bos, bang blindang, Bos. Bang blindang. Loh, wah ini goro-goro melu lho. Enak apa tuh Mbak Pindul? Sik, sambil nanti kini sik. Lagi lek montore Pakno toh. Lah terus ini endi wonge? Pakno! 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 Pakno!
taruh mana, Mbak? Selam pergi mawon, Pak. Oke. Kelas pinten, Pak, niki mau? Sesuai aplikasi aja, Mbak. Oh. Wah, murah banget, Pak. Kok mek 5.000 ya? Maksim, harga ramah di kantong. Makanya kalau punya tetangga, saudara, teman, ajak download Maksim. Oh iya, Mbak Mintul, setelah download aplikasi Maksim, nanti jangan lupa masukkan kode promo WOKO. Dapat saldo 100.000 di aplikasi Maksim. Oh, gitu ya, Pak. Oke, Pak, siap. Bentar, Mbak, saya tinggal dulu. Ada orderan masuk, Mbak. Oh, iya, Pak. Makasih ya. Oke, Mbak. Eh, Pak, ini duitnya. Iya, Mbak. Terima kasih. Siap. Pak No, jatuh lagi. Jurah patek lah di paling kurang sekitar 15 kilonan lah. Bayo, sikil kuping kok lah ya teklok to Pak No, Pak No. Ya piye, si do melok pora we. Yo pangga to Pak No, aku karo sampean lho kaya nek belum rene. Ya ngono. Eh, Dut. Terus aku tak balik ae no piye? Gak apa-apa kowe balik, lek pengen ditugel ndasmu. Nah, aku serah kuat lundut. Kalau iya toki. Pak No, Pak No, Pak No, tulung ana to. Lah kok kiri timen kene wis kadung kok kene arep kon balik ne. Petake wis cedhek iki, Pak No. Ah, walike gunung melendut. Gunung di to? Matamu kae lho. Bayu. Iso dobol aku kolakan. Lah melok pura we. Ya panggah to, Pak No. Aku karo sampean kok ya nek balung rine to. Kowe engko nak panggah balung rine terus, balung karo rine engko tak jejel cangkemmu kabeh lho, Ndut. Lah wi lo di, kowe njaluk pora. Engko ora bagian. Gak wis, Ndut. Untalen dhewe badokan balung mbek arep tawan kancamu. Oke. Wis ayo. Awite kok malah gede. Lah wis pirang taun to, Pak No? Lah nek 15 taune ya senek to. Ya mesti patra wit urip ora lah ndak gede piye to. Lah tapi gumunku kok padha ngono lho. Padha piye maksude? Padha wite. Lah ya. Wis aja kakan cangkem, apa meneh ngetokne swara. Aku butuh konsentrasi arep ritual. Genah. Oke. Endut, sing dimaksud Pak Noi, podo piye to? Podo wite ndeng gendeng gambar rungone temeng. Tapi bener Pak Nondut, nak kuwi wit, sitoke gedang goreng, kuwi lagi beda. Piyu, gedang goreng sakmene gedene ndah ne lek marem ti. Marem yo ndang duntal ngono to. Kowe ra njaluk. Gak. Aimu ngono. Endut. Arep nanti be? Nguyo. Apa tuh nguyuh bariang ini? Bombe ya nguyuh era oleh ini. Gak wes, gak ngelak aku.
kayu. Pak non angkone apa golek jangkrik tentu ngawur ya. Uneng rawai wet gila. Lah mosok wet lo sak menuh gedini. Nah, ben ngobrol indiasmu. Nah, kok rame tuh? Wuh, lah tiba-tiba kleru. Lah, wain di, Pak Long. Tangan kamu meneng gak so, toh. Sing bener ya ki metu beluke. Biduk delon. Lah ya malah diopo-opo iki. Tapi kok pusing ngono? Maklumlah wis anak 15 tahun. Wes saiki ayo mulai ndut, sing penting wes kasil. Oke. Kasil lah yo. Mas, sampean golek rambanan sakmono akeh mung nggih apa, Hek? Ya nggih pakan wedhus to, Pen, mosok arep mbok pangan. Percuma, Mas. Kuwi engko wedhus sing enek sing gelem mangan. Piye to? Iki lho godhong waru senengane wedhus, ngono lek golek kok pucuk gunung wis kono, Hek. Biyo-biyo. Wong talan golek godhong waru tekan pucuk gunung wis. Lah wong ndek loro omah lho, Mas, akeh. Kok geting aku. Ya mbuh ki mung lho sing ngkon, Pak. Loh, Mas, sampean petuk bapak ning ndi e? Ning dalanan kulon kono lho, jare mung pamite buh, ngene koncane Cina ngono lho. Buh apa? Wong e lemarane gendane sing lawas, Mas. Mosok eh lha wong gendane sing lawas wis bongko. Lha ana apa arepe ngapeli patokane? Enak apa, Mas? Heh, lewat terus ning kandang orang enak kabeh nyandi ya? Aku mengelak wis omong to, Mas. Percuma orang enak sing mangan rambanane. Lewat terus lu didol karo bapak. Duh, julayak. Aku golek pakan tekan pucuk gunung wilis kono. Karepe aku ngerale mungweng. Tenono. Kok geting aku? Aku nu ya geting kok, Mas. Pak Noi jane gendeng apa piye tadi? Nyapa duket-duket lemah di kono iki. Lah yo, koyo kucing arep ngising ae. Naik kancane lho. Pak No. Lah kok layah barang sampean arep nyambel ta? Sambele terus dublak ning cangkem. Beh, kat mang ora tau bener to Pak No, Pak No.
kok panggah uwi iso gak jane. Gone tak benane. Dapuramu genah apa? Buka kira sembarangan wong. Nek gak aku renek sing iso. Lah buktine kat mangra kenek-kenek no e. Yo kudu sabar. Buka iki kudu iso melalui P4 tanggitmu. Apa Pak? Pedoman pengamalan penghayatan dan penjiwaan. Kok kaya cah sekolah ae. Wis cangkemmu aja kakak ngomong ganggu ae. Oh, lah iki apa aja layak. Tiba ae apane Pak No? Lah wong delok njarane kuali. Lah iki sampe engko bengi ora bakal iso mbuka. Sikilmu engko. Nyapot to Pak Nong. Kowe genah narep mlebu rene iki, syarat e awake kudu resik. Lah mosok awakku kurang resik to Pak Nong? Masalah rupa kaya ngene kok resik lho. Maksudku resik ra nek popo kuwi lho Pak Nong. Ya wis genah to, nek kowe kat biyen iki gablek apa? Berarti nek aku pas Pak Nong. Aku bocah asli resik to. Maksudnya di asmu iki resik. Tahu kan biyen buta kok. Kalah resik lo. Wes, calurun tenan kene dhisik. Meneng e, ya. Lho Pano, lho gagahe kaya ngono brengos saya sak kepel. Terima wedi karo ular lho, gawe ora kala. Aku karo andep ana macan foto singa lho gak popo nduk tak tatane. Nek karo ular kuwi aku pancet gak suka. Ya ya, tak gua wis. Wis mbok gua tenan memang nduk. Wis. Ya ngono wis ndang wong wedi ulur panggodekne. Wah. Ya nut, ulure kok dipanganmu ki di. Petra caki panganane bangsa kewan-kewanan kok Pakno. Dolaya teke koyo kewan. Lah iya. Piye toki? Wis rasa padha gemrah, aku arep mlebu neh. Yo Pakno. Tolong, tolong, Dut, tolongan aku, Dut. Pakno napa kae? Tenang lho, Pakno tak urusane dhewe. Wis nang kene ae. Lah kok aku gak mlebu ditugel guluku apa ora lho Pakno? Ora, wis to Pakno, kok tak omongane tak pengin nugel gulumu. Karo dine nang jero ruangan iki wong telu gak api. Kuwi jenenge gotong mayit. Gelem ya dadi mayit dhewe. Kok suwi mentan, Dut. Sik to Pakno OTW iki lho. Wis, Dut. Nak ngono tak enteni kene aja. Lah, yo ngono lho. Karo dine karo jaga lawang. Mulai enek wong liwat terus roro mampir. Oke, Gen. Balik metu piye to? Lah nek kono anek butone lepakno, gak wani aku. Buto patak musigar kuwi. Kuwi topeng leyak. Sampane yo kopro lepakno. Mosok liyak nek kono kaya ra nek nggon liya ae. Leyak ndeng gendeng kok liyak piye to?
Wis aja kakean omong, ndang katon lemari iki lho salah penyet aku. Oh, alah. Oke. Aduh, ya dragak jangan, kok malah lembut aku tak. Enak pentulan Pak Nomo nguri ya. Wiki rupamu wis kaya pentulan, kok sik wedi karo pentulan. Ndang angkatin iki lho. Iya, ya. Pentulan tapi kan manis. Manis apa nih? Wes tondut, kowe mlebu ruangan iki ora usah wedi. Renek barang ngeri, malah kabeh rumah saku sik ngeri rupamu lho. Apa ngono ya, Pak Nong? Apa nyapo tanganmu? Lha iki enek ndas banteng barang iki ne, Pak Nong. Iki mbiyen sejarah, Ndut. Nalika nek banteng ning tengah dalan ya to, ra gelem minggir, langsung tak tandak guling, tak untir, terus ndase tak bol niki. Bayu, lha banteng iki kekuatane ora umum lho, Pak Nong. Mosok sampeyan iso menang? Banteng iki pas sekarat. Lha nyapa? Bar ditabrak truk. Walah, kere. Pak Nong, lagi kok enak pedi hotel barang nih gini? Nyapo, arbo pek kok piye? Ora, tekok tok. Pedi kenang-kenangan. Nalika aku mbiyen tau mblantik sepeda. Jelayak, bringo si sampean persis lebor. Selebor iku terus dijijil cangkemmu. Rumah samu bringo wis padane selebor. Nyuwun, Pak Nong. Wis saking ini, Dut. Piye? Peti ini ayo diangkat untuk. Oke. Inggir nara iso to. Apa kuwi, Ndut? Tai, mbok pangan opo piye? Wis, Ndut. Peti iki saiki gon karo mugi di delen kerasono ya. Oke, Pak Nong. Aku tak balik nih ritual nutup pintu gudang iki. Siap. Wes saiki ndang gonrono. Ayo, Blon. Sekian nanti. Sekian tadi, aku penasaran jani ini isinya jirunya apa ya? Masa jajan ya, Dut? Jajan budak mungkin. Kowe kena. Ya iki sing bakal dingin nugel gulune awake dhewe. Kayuin, Dut. Kaya tedas nugel gulune. Maksudnya jerone cok. Piye kok iki? Kok gak kena dibuka tadi? Tokormu lho, ora kena. Lali aku. Pagara kena ing. Nah, terus piye iki, Ndut? Lah iya. Oh, kilo paling. Timer gue kesempatan be. Gue kesempatan piye to, Ndut? Aku mau cium no. Alah, Rai koyo ngono e. Tapi kan manis. Bayu ti. Lah kira timun das limo sak bacokane tugel bareng to. Lah das limo sing telu dasi sapa, Ndut? Ya bae nek dasi keluargamu. Ndasmu kalau tak ngerti tugel. Ya jadi, ndasmu tak keluar saya dia. Aimu no ya, ada mau gawe korban aku. Rasa sembrono ya, balik naik. Ngawur lah lo kan. Maksudnya ndas limo tugel bareng sangke landepe senjata ki lo di. Eh bos bos, golek bekecot to. Neng bunuh mah wakeh. Kok golek bekecot to iki mulai kerja. Kerja apa ya? Neng bangunan tukang batu. Rene sik ta, Bos? Nyapa?
Ya, so. Bos, cara alatmu tak jolong iki piye? Apa iki? Pak, kuwi larang. Iki cara mbok dolno. Dadi wakeh sampean. So, iya. Wis tak percaya karo aku. Wis. Untuk motor 3 juta payon, oke. Ya bos, suwun bos ya. Aku sing suwun nih. Wes kula enak-enak kabar ono ya. Oke. Okay. Ayo mulai sae. Oke. Eh, Dut. Sing mbok motor 3 juta playone apa to? Ya sing tuku to di mlayu. Aku lho, Dut. Otak kuwi pancen cerdas. Kene. Kowe rada minggir. Kowe genah, iki peti ora kena nggih gemen-gemen. Nggih, Pak No. Samene Pak No. Rada rono. Samene. Kurang saiki, No. Wes. Beh, kebacut kuwi. Reki. Lah, aku lepas. Galino iki jane gendeng apa piye to? Lah ngae dhewe rung pindah kok jarene wis pas iki. Lah yo. Pak No, aku nyawang oleh gak, Pak No? Eh, ngawur bahaya. Aja nyawang, nek ora kuat epeke nang moto iso rembes. Lah kok ngene to oleh gak? Eh, ngrungokne yo malah bahaya, nek ora kuat epeke nang kuping iso kopo anggitmu. Lha nek ora tak menang ae ya, Pak No. Ngawur apa meneh meneng, nek ora kuat epeke iso bisu, genah we. Weh, lah sembarang ngomong ngandung efek to, Pak No. Kowe kenapa gak kakan cocok tak sewawat petindasmu lho kok. Meneng kok. Panggilan langsung buka, beli barang kok orang cuma tu. Piye lo, lawan beli ustin tak nyawai dia di takok ni. Lah yo, nak butuh beli benang kandang orang tandut, mesti anak dia ni. Kok panggau, kau jani so perato Pak No, tak buka ni Pak Piye. Wei so menang perato jani, tak jie jeli bel cangkemu engkau. Soko aku kok malah wujud alat tukang komplit kayak gini. Jangan kebacot tenan lek karso. Ulang-ulang wani pusoko jebule iso ditarik neh ki piye karepe jane. Kalebi Pak No arep oleh borongan gak jeding. Eh Pak No. Wes ndut saiki uga kowe budhal nang ngene lek karso omong nak sing ngongkon Galino iso ora iso pusakaku kon balekni. Lah nyapa iki? Untuku kumat Pak No. Untu men kumat ganti untu jarian ngono lho. Ora yo kegedhen to. Ora apa-apa ngalahi cangkem rodok mangap ngene tapi rusa. Piyu iki lek sak rae untu tok. Lah peluncurnya barang ini apa? Gak rugi Pak No, Roro udah semua ngawalui. Wih mergor ini rambutnya, jadi panas langsung tembus nih jero akhirnya ngeluh ngono kuwi. Iya kok, wih, apa terus dia ini lagi? Ganti nendas kiri lo, kebal minggu. Lewi ya persis nanti. Wih dan kuda lo. Nanti apa? Gitu kok obat. Peh, peh. Sembarang laku duit tau ya. Nah. Lah ngono lho, No. Maksud gue ketok gagahe, Pak No. Aimu. Eh, wae. Ben mbok ruwet neh. Lah wis duwe-duwe kok panggah begege ketondang kuda lo. Ngestok akan dawuh pikulan.
Pikulan itu keperluan indah, semuanya ben meletek. Pikulun, Pak No. Lebih untuk mas mari negeri no duitnya. Kemana ya, Pak No? Pancen menu sana karo duit kok kere. Lewe arep melintang apa, Lek? Melintang mana, Mak Dik? Lewe soleh, porong? Pakai tas gawe, bakal noleh, Mak Dik. Dik, kita tak salang kosel, toh. Karena kini kek, Mak Dik. Iya, Lek. Bocah kok pinter, men. Gue liat nenggun, Lek. Lek, lewe arep nyandi, ya? Ya, gue liat mana, toh, Mak Dik. Oh, no. Ya, wis, tuk, no. Nyadi. Lek gur 5000 padha ile. Lah 60. Ya nggih uang makan awake dhewe selama 9 dina to. Ya ora bareki awake dhewe awor, nek ora siaran kok we. Awake dhewe iki ibarat laron brondol, ora mungkin pisah. Karo dene aku karo awakmu lho ya nek balung rine. Allah, pangga pinter kowe. Wis to manut aku, penak-penak. Alah, montor ora tak goning bengkel tapi karo gone. Arep mulih jelas ra mungkin. Awak kadung kesel koyo ngene. Lerene kene sih. Kuwe enak nggone ketok. Aduh, kok geting aku. Loh, apa kedi? Sampeyan iki piye to, Mak De? Turu iso nang kono, turu meneng dhuwur. Paling nang dhuwur gak betah adem, Dut. Gak betah adem patak musigar ya nek wong ceblok kok gak betah adem. Walah, sampeyan mung ceblok to. Ngono kok ya ora kabar-kabar to. Iki sitok ya ngono. Wong ceblok kon kabar-kabar masamu ulang tahun po piye? Sok-sok neh mbok sing ati-ati to, Mak De. Yusti, ayo nang ditulungi. Tangan ini. Eh goblok kowe kuwi, ngono ngomong aku ya telat kowe. Wis kan kono mentere. Kok kasih mbok tulungi aku sing ngaji dhewe. Lah ngono lho Mak Dik, dadi ra sang repotne wong. Raimu ngono kok karep dene sapa sing ngon kowe repot iki. Oke. Ora sang mbok tulungi ra sedo tiba. Tah cilik paling kurang ajar lho. Wis ngerti angkring jebol tutupi kloso. Lah ngono sampean kok ya oleh ditutupi. Aku mung teko wis tutupan. Lah sakjane iki sampean arep nang ndi to, Mak Dik? Eh, ki mengasline arep golek hiburan kok. Di omah sewet stres aku. Lah ket biye sampean gak wis stres to, Mak Dik? Pancen stres Lady, tapi ki luwih nemen. Tapi lek gak sampe gendeng to, Mak Dik? Ora sampe, Ndut. Kok kira-kira mung gandang metu ke omah, malah gendeng. Kok iso kaya ngono jenenge opo iki? Saiki bayangno to, Ndut. Umpamane bojomu dikeloni wong liya awakmu piye? Wah, lah nek aku bojoku dikeloni wong ya tak los to, Mak Dik. Iki jenenge gendeng bapak to, Ndut. Wong bojo dikeloni wong iso mbok los iki. Lah petrah krung ndek bojo. Bukane gendut rong duwe bojo, Mak Dik. Tapi patrah ora payu. Lah wis seksine yo enek le. Kok potongan mobil kaya kowe ngene iki angel payune, Ndut. Abot. Oh,
Leraimu no. Loh, lho nyapa ngrak-ngrak nang aku iki? Wong tuwek di sungkan, gampang. Bener gendut uti. Karo wong tuwek ndek ganggu. Endut, yo pura kae kafene pasik buka. Lek kafene buka, Mak De, tapi purele sing ra enek. Duh. Kita gawane duit akeh. Kok kafene tutup. Tapi yo purele sik mril to. Yo panggah to, Mak De, tapi ora mesti, tergantung tamune. Ngono. Ya wis lah ngono tandang budal, Dut. Sak diboking wong. Beh. Motormu kita kuwi nang balapan ki, Mak De. Awangane kok penak. Kuwi nang balapan piye? Motor aso muni kok. Lah ngono kok ya mbok gowo to, Mak De. Kok gak rusak. Jenenge ra iso muni ya rusak to, Dut. Piye to we? Paling bensinnya entek, Mak De. Ya jal dulu ya. Saya wakai madi bensinnya, berarti businya ini. Oh, lah kabelnya kayak gini. Layak. Kok gedeh aku? Duh, anggilong gini mah. Madi, lah nyapa sampai neng konoi. Kena gua sodok no kok. Irihi. Apa nih? Jangan tolong ngono lah. Lah nyapa ditulungi? Wong wis belakang dhewe. Wes minggir kabeh tabrakne dhewe. Oke, Mak De. Oh, lha iki opo? Dantok iki tiba arep mateni aku tenan to. Nyapa neh to, Mak De? Diklekmu ngalih pura. Kebetok lah minggu. Uang tua sembuh gestur mesti main lo rumah samu iwak opie. Montori Mak De ya. Lek dijajali kabeh panggara kena iki kudu di surung. Ben amreh iso mlaku. Lah wi yo ket biyen to lek ket kowe rong lair, montor lek disurung ki mesti mlaku. Ya wis nanti surung ngono. Mati. Eh Mak De. Cepak oh. Kok panggara kene to, Mak De? Ya mesti tendut lek mung nyurung koyo wong dobol kok. Wis aku tak mudun, kowe numpak gedhe tak surung. Heh. Di. Wis, ngene Mak De. Iki tak surunge dhewe, sampean lereno. Wong ngono ya, Le. Ya wis matur suwun Le ya. Ya Mak De. Alhamdulillah, motorku akhirnya kena. Pinter tenan, bakno gendut. Lulu. Kok malah saya ada toh? Lah kok ora balik? Eh, Dut, Dut, kok nyanti motorku?